Yo, Widya Laras. Ayo Mas Putra. Mas Seto. Seragen bergoyang bersama dengan Widya Laras. Fotomu rasa kangen marang sliramu biyen ate adung tresno bebarengan ning kedhok apa masuk beres kan saiki sululu tresno ra kudu duweni apot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak C jogete mriki nah 94 kompak ya. kompak tenan. Saiki bar foto joget bareng di syuting ya ta? Monggo. Nggih. Panyuwun. Slow. Ah. Sembilan empat di mana-mana. Monggo masuk hati. Nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu biyen ate adung tresno bebarengan ning kedhok apa kudu takoni yen to tresno ra kudu duweni ya ya abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni ya Allah Pak Manto panyuwunku mring sliramu
temu rasa kangen marang sliraku yen ate aduk tresno bebarengan ning kadung apa saiki aku papane mamane tak gendong mana-mana aku tansah kakuatku muga lingati iso ketemu pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni apot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Pak Manto. Mas Landak 9 pati ngersake telingsingan. Telingsingan. Ngono lintang asmara. Nah. Dimedle sisan Mas, pupung ijek kumpul ya ta. Ngersakne telingsingan sinten Lah niku, iya. Pak? Sing ngersakne telingsingan sinten, Buke? Mas Anton, Mas Anton teng pundi? Mas Anton, ndang rene. Ayo. Sing duwe telaga murni iki. Mas Anton lagune telingsingan apa lintang asmara riyen iki? Oh, Telingsingan dhisik. Ah, cek tak sikone mik Mas. Siap. Nano. Panyuwunku mring sliramu. Sololo. Telingsingan kantor alumni 94. Salam kangen. Cek. Monggo Mas Anton. Ayo Mas Anton. Diparani ngoyo-ngoyo jarine wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarine wong wis teko kono wong yen ora kebeneran jarine tansah katon tuwa jare tan wong telingsingan anane saja mujurno warna-warna panggawane nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung semene wae Hae mboten Mas Anton. Napas dulu le, napas dulu. Napas arek. Hae Mas Anton. bareng sampun kepanggian nyatane njur lulo batine ngati wega pepisahan nyatane njur padha tresnane Halo. Wis ya lah.
cukup pamuse Trimo burung Pak polisi ngersane lagu nopo Pak polisi Pak Wiono kok ngapusi aku ngakune Pak Agus lah nah Pak Oh. Iso ae lho Pak monggo Pak Anton bareng sampun kebagian nyatane njur lulo batine nganti weka pepisahan nyatane njur padha tresnane Sae lho Pak Anton ya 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 Dudut Mas Anton, dudut. Monggo Dek Rizka kali Dek Yati lagune Bocah Gunung monggo Pak Dik keluarga besar alumni 94 ayo dang digayengke wijo laras campur sarine Pak Widodo pimpinane Dek Bugel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur biang matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu salah Pak Kevin Bocah Gunung dados Mas Didi yo 94 bergoyang monggo Pak Dik iya Monggo sini, gabung mriki monggo. tangan bergoyang Waji, monggo. Jos Mas Anto najan aku bocah gunung ya banget gunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku mbak Pancen isi dadi lakon ninggati sliramu ra orang yen bakal kelakon pepisahan karo aku yo muga-muga aja nganti gawe gelo ngodino nebehno reng rupeda ya dek ya dek ya dek aduh Pak Agus Pak Agus. Sing sinten? Pak Agus sih piye? Oh nggih, dereng fokus nggih. Pak Oke. Agus loh tidak Durung fokus Dek Riz. Pak Agus fokus. ya Apa kowe ra kelingan dolan
Najan aku bocah gunung ya banget gunungku ora usah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku. Muga-muga aja nganti gawe gelo ngati nongo breng beda ala ya mas ya mas ya mas. Lagi ada tak tagih ha ini terus wis enek sing krasa. Iki Pak. Niki Pak sinten niki asmanipun niki? Pak Supriyono. Pak Bos Tebu. Supriyono Bos Tebu. Oke. Nah. Juragan Tebu iki. Legi tenan niki ketoke. Legi. Telos. Mas Agus. Iki kok senengane ninggal katresnan iki. Siap. Oke. Dibablasne nggih Bapak. Siap. Bablas apa mau sijine? Pak Supri ngersakne ninggal katresnan Mas. Mas Gogel. Iki jan yo dulu lanang ning adoh iki. Nggih, mengke setunggale Lora Asmara. Oh iya, Lora Asmara. Mas Agus kok iki. Pak Kevin. Lho kancane biang digorene kok. Iki pokok lagu iki jalurane Mas Supri kabeh. Oke, nggih. Oke. Heeh. Pak Manto. Juragane Tebu. Pak Manto. Pak Manto. Monggo tindak mriki. Lanjut. Oke. Apa? Kami segenap alumni 94 mengucapkan selamat atas pernikahan anaknya Mbak Niken kalih Mas Heru nggih. Semoga tetap sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin nggih. Monggo Mbak Yati. Oke, monggo. Apa kowe bersama Widya Laras. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu aku apa sliramu ra krasa aku kudu sabar karo sapa tak suwun wina lan bengi mugi-mugi Gusti
lali pawelingku uga menani mas janji-janjimu aku kan setya satu tak enteni nganti saelingmu. Asik asik visotnya apa mas? Video syutingnya apa gitu? Serah foto bapak. Oke. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku Mas Kerto di mana-mana sliramu lan rasa aku kudu sampeyan karo sapa Tak suwun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi panggonmu bali bisa kumpul Taunana widonana tak enteni ing kudu ing tresna balung nampa bebasane mung katon esemu wae oi Ojo lali pawelingku muga mono kamas janji-janjimu aku kan setya satu lanjut Laras Poro. Oke. Laras Kanggo Pak Komandan Wiono iki, Pak Polisi yo, Laras Poro. Weji monggo yo Cek, cek, asik. sir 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 Mas Kerto borong Oke. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae kawan-kawan angel dilalekke solo aduh terus aku ora bakalan
Bugel iki blas ra ngewangi iki. Lah piye? Mas Kang Toy lho. Lah kok Suarane jos Pak Kevin. iki gak tekan nih suarane. Oke. Iki buta sing ngentekno Mas Bugel kok buta. Perbendaharaan lagune akeh lho. Tenan. Lagu Ngomong apa akeh. bae apa lho? Tangan iki tayupan ya jos. Sragenane ya Nomor jos. 1. Tayupane merji aku tetep. Biasane ngrayu ngrembaka. Gek ngono leh nyahnyo do madil. Oh, Dek Pak Rizkan. tenang tenang. Duwe wilayah kuwi. Wis gak Hak eman. ini bagian sapa iki? Teles. Hak ini bagian sapa? Alumni 94 ya, Pak. Gak eman buta. Supri lho. Heeh. Iki bosnya tetep iki. Nah. Mas Supri. Mas Supri sing ditebu. Sing duwe tebu. Aku Nggih, mawon. Ada kesel. alhamdulillah. Kene jalukane bos-bos sih aku wis wegah. Nangis sajroning batinku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sabar sapa Taun nono wedo nono tak eteni ing pucuk tresno balung nono bebasane mung katon katon sliramu wae. Yang satu-satu tak antini nganti saelingmu. Nah, sabar ya Pak. Ini alaratnya. Solo solo. Jerawat dong. Nangis
balong nongko